kula nyuwun pangayoman Bayu Anang Saputra nindakake pakaryan arep malipur dumateng para bersawat Bayu Anang Saputra Bayu Anang Saputra kali soe melaring bendera sakang merah putih kang gumalir ing bumi Nuswantara mugia tetap jaya jaya jayane wijayanti sekali merdeka Indonesia tetap merdeka Waraga Wahyu Anom Saputra Kekering Jawi Rampening Pasewakan Agung para putra kang nitih turangga sigra trengginas wis ayo dibekak jarane sing telanan yo Nger Tos Ser Tebenge ijo Oliana Audio Production Waraga Wahyu Anom Saputra 58 juarananku Jampeyak Budaling Prawadya kang titih turangga Sumbar Jaja mawing sulakriganing para putra Hei ho was ayo Saputra endah iki swasana ngluhurke budaya bangsa murid-murid kabudaya Jawi tinggalanipun para putra sampun suwargi sayuk saeka abdi prawadya bola kang titih turangga
Full senyum ae Mas. Lo. Oh bongger. Pes semua saipit ae. Lo ayo. Warogo Wahyu Anom Saputra. Saya manengah barisanipun prajurit Tamtama. Meje saking laladan ringin Anom kota Kediri dewasa panjenenganipun Mas Wahyu Anom Saputra. Ayo. Ayo. Wais. Warogo Wahyu Anom Saputra. Ayo ger bocah bagus tanjakno kridamu yo ger. Saputra. Solah kridaning para putra kang nitih turangga. Bapasan ora tegas tapak paluning pandhe sisane grendha. Oh. Jroning suka kudu eling lan waspada wadya mulai praja Bandarangin. Ambek kalamaing prajurit Bandarangin kasarung rabanyo.
Ari Sang Prabu Caleng Sregi saking laladan Gunung Kendheng arasa lumarang wonten ing Praja Kediri ambekal lampahing prajurit Bandarangin wes ayo loh Prabu Caleng Sregi nunggal nyawiji kalian Prabu Caleng Gembel jejuluk Prabu Raka Kresna mandhap sak tengahing lerenging Gunung Wilis kedadosan perang pupuh Bandawalapati nggih para rawuh kakung sutrisna budaya ingkang minaya pendheka para putra saking warga besar Wahyu Anom Saputra para putra kang nitih turangga ngrasuk busana tata kaprajuritan miragambaraken wadyabala saking Praja Bandarangin rikala semanten kautus Gustinipun Prabu Raja Mudaklana Sewandana tumut patembaya wonten ing Praja Kediri ngayonaken kusumane Dewi Sangga Langit nanging sak tengahing wana kabegal kewan galak kang jejuluking Prabu Caleng Sregi sakembaran kedadosan perang pupuh Bandawalapati sun puji maring pangeran mugi kadang mitra sami kawula tansah ngebekti tinebaken Pancabaya ajalan ing panunggil para tamtama lumaksana magita kita ing baris siap siaga Wahyu Anom Saputra olah 58 Wahyu Anom Saputra Wahyu Anom Saputra 58 tebeng ijo
Saputra. Rolas 58 tebeng ijo Liana Audio. Dinginnya angin malam ini menyapa tubuhku, namun tidak dapat dinginkan panasnya hatiku ini. Terasa terhempasnya kewanitanku ini dengan sikapmu. Apakah karena aku insan kekurangan, mudahnya kau mainkan? Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah bumi yang memutih menjadi permadani seperti bintang yang kau ucap dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Salahku juga karena jatuh cinta. Insan sepertimu seanggun bidadari, seharusnya aku cerminkan diriku sebelum tirai hati aku buka untuk mencintaimu. Wahyu Anom Saputra. Rolas 58 kowe enak nole semen bergoyang. Dinginnya angin malam ini menyapa tubuhku, namun tidak dapat dinginkan panasnya hatiku ini. Terasa terhempasnya kewanitaanku ini dengan sikapmu. Apakah karena aku insan kekurangan, mudahnya kau mainkan? Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah bumi yang memutih menjadi permadani seperti bintang yang kau ucap dalam janji
lo le wes rolas seket wolu Wahyu Anom Saputro jos yo pindho wayangan uripe manungsa ceritane manut dalan sing lakone kahanane donya pancen warna-warna ana awan ana bengi wis kadhengi apa pancen wis dadi cobane pasti saben dina mung rekoso tak lakoni golek pangan 10 turun dalan mikir nasib sing ora karo-karuan nasib ketula-tula aduh ibu paring berkah pandonga nasib keloro-loro nasibku aduh bapak nyuwun tambahing pangestu tak pasrahne kabeh iki marang Gusti muga-muga mentas ing lelakon iki aku percaya yen nasib bakal rubah pinaringan rezeki kang tora-tora Wahyu Anom Saputro jos
Ayo was Wahyu Anom Saputra 1258 jos lolo ayo para rawuh ingkang menaya punika para putra kang nitih turangga ngrasuk busana tata kaprajuritan areptanipun Patih Pujangga Anom kautus gustinipun lumarepun ring Praja Kediri saperwanipun pamundhutanipun Dewi Sangga Langit ingkang sampun gegeraken donya Patemboyo mandhek mayong sak tengahing wana wis ayo perang pupuh bondo wolopati lampahing prajurit bandara kita bekal kewan galak kang jejuluk ing Prabu Celeng Srenggi tunggal nyawiji kalian Prabu Celeng Gembel wis la bala garis ing sambikala
Prajuwa gawe legane atiku prajurit Bandar Angin. Wes lho. Ayo. Wahyu Anom Saputra 12.58 Jos. Ayo sinen dhuwur son manjam mawon. Adik-adik nek kena setrum. Wes. Aridu mawur mangawur-awur arangan tengaraning jure gong makuru kongso tetap katya putulo war pranciting turangga istirapapa ingkang praja lalayu sepi. Aji pangabaran Prabu Celeng Srenggi.
Ajo gawe lekane katiku prajurit Bandar Angin Leno pangindamu seruduk wadukmu brodol ususmu ho ho wes lapon sira hangga guru kate Amelia manungsa kang nyata ingkang becik maratabate sarata kang roe kage badah sapa toleh wong tapa ingkang sapuko kerapa wae kliyan iku patas sira nata kaki sarapate kawruta ajar terus ho ho ha was ayo salah hebel wes ajar terus wiwit saka jalan ngulon titik taman sekar taji jroning kutha ana alun-alun papan pariwi soto tirta yasa mandian kangkang suwur selo mangkleng aran kuwa kabeh mapaning kang diiri ayo
Wahyu Anom Saputra Tembeng Ijo Liana Audio Production. Wos katon tejane yen to mrengkaton mancara aduh oi ragane sinawang ta Semut miko patut nyoto jatmi komraati aduh lestariyo tan lilopi sasarekmo nadyan bebasane kelingan godhong salembar nimas kaya wis kuncatan rasa semsem ning atiku pacaane sarwa asri jero batinku tansah kuwur eman wis lumayan among nimas parang ningsih Wahyu Anom Saputra 1258 Tembeng Ijo Liana Audio Production. Wos katon tejane yen to mrengkaton mancara aduh oi ragane sinawang semut miko patut nyoto jatmi komraati aduh
sario kadlelopi sasarengo natiat bebasane kelingan jong salembar nimas kaya wus kucatan rasa semsem ning atiku bacaane sarwa asri jero batinku tansah kuwur eman wis lumayan among nimas para pengsen Wahyu Anom Saputra.